Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Duk. Piye, Mak? Kalau dangan dino iki, kalau dangan bengi iki awake dhewe bisa netepi wajib sowan kanthi ora ana alangan sawiji apa, Nak? Oh, ngono ya, Mak. Mula sadurunge awake dhewe matur ngrunce tembung sing akeh, gawe tembang sing akeh, aku kelawan kuwi lan kabeh bebrayan. Ayo tak dherekake bebarengan ta ya kuwi tansah caos rasa syukur ana ngarsani ndat Gusti Kang Murubing jagat, Gusti Kang Maha Welas Maha Asih ya, Nak. Ngono ya, Mak. Mula kanthi berkahi wektu dina iki awake dhewe isih pinaringan arah harjo ora marang sawiji apa bisa netepi ya kuwi pangandikane ingkang mengkugati ingkang kinurmatan pepundene awake dhewe ya kuwi panjenenganipun Bapa Suyono dalah panjenenganipun Ibu Parila sak kulawarga, Nak. Oh, ngono, Mak. Awake dhewe tinimbalan iki dalam rangka apa ngene ya, Nduk? Pancen sak temene Bapa Suyono kalian Ibu Parilah bengi iki netepi darmaning wong atuwa, netepi darmaning wong asepuh. Ya kuwi ora ana liya mala kramake ingkang putra putri kang kinasih. Tegese adicarane bengi iki palakrama wali matur aurus. Aduh. Sing didhapke ya kuwi panjenenganipun Kang Mas Bagus Zainal Arifin. Pikantuk ya kuwi Nimas Ayu Seviana Ayuria Anisa Putri SPD. Mbak Ayu. Mula saka kuwi, Nduk, aku kelawan kuwi bisane melu ndedonga muga-muga anggone lumban ana ing madyaning bebrayan agung. Risangat mojo kekalih dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Dadiya keluarga sing langgeng. Landung aku muga-muga enggal pinaringan momongan awit kuwi kang minangka dados koncine wong bebrayan, koncining wong omah-omah, Nak. Ngono ya, Mak. Kejaba saka kuwi, Nduk. Paripurnanipun kagungan kersa panjenenganipun Bapa Suyono dalasan Ibu, muga tansah manggiha basuki tebih saking balak gudha lan rencana cinaketaken dening wahyuning Ilahi. Amin Allahumma amin amin ya robbal alamin. Muga tansah pinaringan kabagas kasarasan, pinaringan rejeki ingkang kathah, rejeki ingkang barokah, pinaringan dirga yuswa panjang umur saengga bisa momong marang putra wayahe, Nduk. Amin amin ya robbal alamin, Mak. Nduk, piye? Wah, bunga tanpa upama dasare tinimbalan ning daleme Bapa Suyono. Wah, Bapa Suyono karo Ibu Pari lagi priyayine loro-lorone iki padha setele kok, Nduk. Lah kok ngono? Wah, priyayine iki blater maliter ora iman dasare kagungan kersa. Wah, hiburane full. Mau bengi ya campur sarinan full. Iya. Campur sari ni awake dhewe ya campur sari juga laras. Bengi iki dibacutke adicarane yuki wayangan utawa ringgitan, malah kepara ana bintang tamune. Iya, mengko ditepungake, Mak. Nduk, piye? Kejaba saka kuwi awake dhewe ngaturake salam taklim mugi kunjuk dumateng sedaya para sesepuh pinisepuh aji sepuh ingkang mapan wonten ing tlatah Desa Plajan Kecamatan Pakis Aji Kabupaten Jepara kene. Oh, ngono ya, Mak. Ora liwat taklim kula kunjuk dumateng ingkang ngasta sungsung agung bawat wonten ing tlatah Desa Plajan nggih menika panjenenganipun Bapa Petinggi dalah sak setapipun ingkang sampun paring idi pangestu. Ngono, Mak. Saengga adicara wayangan bengi iki bisa kagelar, Nduk. Oh, ngono. Ya muga-muga wae wiwit purwa madya lan wusana adicara bengi iki bisa lumampah kanthi sae ora ana alangan sawiji apa. Oh, ngono, Mak. Kejaba saka kuwi taklimku katur go dumateng para sepuh pinisepuh, sesepuhipun lingkungan, sesepuh masyarakat, kalebet sesepuhipun agami, Nak. Oh iya, Pak RT, Pak RW, Pak Linmas. Lin Mas iki wis jan semangat kit mau bengi nganti iki wis ora ana lerene, Nduk. Iya. Nak, piye? Ora usah kakian sing dirunce.
mapan bengi iki sadurunge Mas Julang ditampilke awake dhewe arep ngaturake ya kuwi gendhing. Gendhing apa? Ya kuwi gendhing uler kambang luwih dhisik. Oh, uler kambang. Uler kambang rangkul nyawa. Rangkul nyawa tegese apa? Ditibake ning pangkur palaran mengko cakepanipun Nimas Ratu Kalinyamat. Oh, kaya ngono. Mula iki ndak aturake dumateng ingkang kinurmatan pepundhen kula ingkang kagungan dalem ingkang kagungan kersa panjenenganipun Bapak Suyono. Iya, wah. Ki remene iki nek bab jineman-jineman ngono kuwi kok nduk priyayine. Heeh. Kejaba saka kuwi uga tak aturke sedaya para pinisepuh ingkang sampun kepareng lenggah cegah wungon cegah lelekan sugeng midhangetaken saha sugeng hamirsani sinambing krahapi menapa ingkang dados atur pasugata saking keluarga ageng Bapak Suyono dalasan ibu. Oh iya. Utaminipun Bapak Wangsa lan sapanunggalipun tertamtu mboten sakit kasebat bokos tunggal. Oh iya. Saiki njaluk berkah sapa luwih dhisik, Nduk? Wah iki sing sepisanan aku nyuwun Swarawati sing saka Kudus. Mbak Suminarti priyayine sing bathuke kaya cengkir gading. Ayo kana, ayo coba kaya ngopo jineman uler kambang. Cocok karo hawane ya, Nak. Iya, madhasari adem-adem wis. Midhangetke ulur kambang wis, rambut sing asale putih bali ireng neh. Heeh. Mangga Mbak Yu. Ratu Kali
Ya yo sembanwun lumantar suwantenipun Mbak Suminarti menika wau sampun katuraken gending karmanipun para sepuh pinis sepuh tamenipun ingkang mengkugati ular kambang dibabas kening pangkur palaran maaan katum mat lan miroso iya dasari yo cocok karo hawane dasari bengi kiwa uga disengkuyung saka dunia vision iya ora ketang ngolo tanpa rupa digawakno sone dhewe sapa Java Audio matur sembah nuwun paguyuban karewitan yoga laras iya matur sembah nuwun nok piye bengi iki ayo ditanjakke sapa ngiras nepungake oh iya ya ki pelawak sing lagi kondang sing lagi fenomenal sing biasane priayi Jeporo ki nontone mung liwat YouTube. Bang iki bisa mirsani langsung. Monggo pun aturi minggah. Sopo?
Mas Julang Sinartan Lagon. Lakon dia apa, Mak? Ya kuwi perahu layar. Yo coba kaya apa? Assalamualaikum warahmatullahi Mas Julang. Wah, dislentekno sik, slentekno. Penak sing lewer kok, Mas. Lempon, pon niku, sekedhas sing mboten wonten buntute. Oh, nggih, dalu-dalu mak cange Mbak Limbun. Oh, nggih, pripun kabaripun? Alhamdulillah seger waras. Seger waras, amin. Iso sowan ing daleme Bapak. Bapak Suyono. Bapak Suyono kalian Ibu Dewi Sri. Kok Dewi Sri? Parilah kuwi. Oh, pari iki tegese Dewi Sri ya. Parilah kuwi Dewi Sri. Kanti selamat. Kanti selamat. Selamat pun kula pecat. Ya, Mas Julang. Dalem. Panjenengan niku pun di antu-antu wis diangen-angen karo panjenenganipun Ibu Parilah iki suwe-suwe kae. Nggih, kula wis ditelpon-telpon dugi pundi Mas Julang? Pendarat-pendarat sing riwang-riwang ini udah takut okay. Bintang tamu ini sopet tau di Julang itu langsung melok film Angkleng Darmo. Sing melok Angkleng Darmo ya? Oke okay. Iya, si ibu-ibu rapa Angkleng karo aku termasuk aku melu film-film sinetron religi apa kuwi Mas? Lah sing judulnya Anak Terkutuk nih. Jadi nganti duwe pasuryan kaya ngono kuwi perkara dikutuk. Lho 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 nek kula gantenge biyen ya kembar nganten lanang to Mas. Iya. Niki kisah anane Raya Ajun iki melok ketoprak bagian nyumet mercon terus kebledosan. Iki. Mas Julang. Niki suwan nang daleme Pak Di Suyono kan Ibu Parilah niku dalam rangka ya kuwi wali matur urus utawa pernikahan. Mas Zainal. Mas Zainal Arifin. Weh. Karo Mbak Seviana Ayuria Anisa Putri Mas, SPD. Oh, SPD. Seniku pendidikan guru. Sarjana pendidikan. Insya Allah Mas Zainal iki biyen nom-nomane senenge ngetrek lho, Mas. Lho kok ngetrek? Ngetrek motor. Oh, iya bener. Hobi-hobi yang luar biasa. Iya. Sanisanipun kagungan garwa ngegase ora niratan meneh, Mas. Dongamu Mas Julang kanggo temantene. Dadi keluarga sing genah nyanggar waringin nyendang agung sakinah mawadah warohmah dunyong akhirat dadi judu kang amanah. Amin amin amin. Rupa kuelek lah dungane sing ape-ape Mas. Iya. Apa to disombongno rupa to itu nek disombongke iso tuwa bondo ya kenane lunga. Bener kok Mas. Lah iki yoga-yoga tak gumun iki lho kok ya. Yoga iki lho Mas. Nggih. Yoga gawene sampean iki ngeten estu. Ngeten kuwi. Ora duwe iri belas pokoke iki dhuwit dadi siji kelompok ning gone Mas Yoga lho. Wes tenan. Bengi borongan campur sari. Iki jek nek gamelane kanggo wayangan sesuk isek ngerit pari duwe kombi. Wala. Jo meneh yaga kumburi kene perkara amplop-amplop wis ora butuh kok Mas. Lho, nggih ta. Iya nenek isine ya dong gragas.
lah nek niku padha ae wong panitia muludan nggih seneng duit to Mas. Ya nganti padha mawon nek ora ana duit iki sembarang ora kelaksanan. Nyambut gawe kaya dene urip selawase, aja lali ngibadah mrek gustine kaya dene sesuk-esuk katimbalan suwar ngersane. Alhamdulillah. Walah sinden-sindene kuat. Sindene iki kepara durung tak tepungke Mas. Belah kula derek tepung. Ngiras mantus ditepungke nggih. Nggih, sing pol pinggir. Sing pinggir nika paringan asma Mbak Suminarti. Mijil saking tlatah Kota Kretek Kudus. Oh, saking Kudus mulan kok aku liwat ambune apek to. Lho kok ambek piye, Mas? Nek menawa nggowo mbakku. Dasare Kota Kretek ngono ya. Jadi sing nomor loro kok pinggir. Iki panjenenganipun Mbak Linda Poppy. Payu, delok ETC iki wah tenan iki Mas. Leladine mereka kakunge mesti buan. Wah, tenan. Bedane Mbak Sum karo Mbak Linda iki cetha. Umpama tak umpamake wowoan. Nah niku. Wah nek Mbak Sum iki wowoan iki wah semangka. Lah terus nek sebelah iki wah wah semangka to. Wah semangka iki nek tuwa njobone biru nek disigar biak abang morah-morah. Dutoe. Wah ngono kali. Salah. Iki Mbak Suminarti. Mbak Sum. Lah nek Mbak Linda Poppy. Mbak Linda Poppy kados mbah napa? Sing mijil saka tlatah Kecamatan Bangsri. Kuwi umpama ta umpamake woh-wohan. Iya to? Kuwi kaya woh manggis. Weh, kok kados manggis iki kados putih. Manggis kuwi njobone ireng nek tuwa ngono kae to. Lah nek disigar jero putih moroan. Rada ungu ngoten iki kok. Lalan betone tuklapu. Cetok. Iya. Ya ngene iku Mas sing ngentekno dhuwit entuk dalang ya. Aku nek nyawang kowe kok malah kaya urip-uripan. Kadane. Nek anggere ana sinden ayu kaya cemek angum. Tenan ki nek delok prejengane meh persis bojoku lho. Lho bojomu ya ayu. Lho. Bojoku ki saiki takon perawatan kaya glowing kaya Mbak Popi. Wah kok takon ngopo? Lah rapi turu saiki raup alteko. Lho kok malah raup alteko. Tangi turu matane ndek dhuwur e Mas. Saniki salajengipun sinden sing lagi uga lagi fenomenal. Wah, ayo sing susone apik isi ten. Heh. Nek ngomong sing cetha aja. Suson iki cara gen kula niki leladi tetembangan wi. Oh, rumangsaku kok sing lato-lato kuwi. Mboten menika sinten nika? Pinaringan asma Mbak Triyani. Walah Mbak Triyani. Mbak Triyani iki umpama kayu bulungan tanpa soco. Contone ya meles ngono ya. Iya iku nek ditatah iso cecik-cecik ngono Mas. Roro kok dadi mlungker-mlungker-mlungker. Triyani tri iki telu, yani iki wedok. Wedok dadi. Dadi wong wedok sing duweni telung keluwihan. Apa kuwi? Siji masak, macak, terus manak. Oke, nggih. Sawang to, bocah ngono kuwi ketoke ngono kuwi metengang lho Mas. Tenan iki. Didoni sopir kuwi dadi Mas. Mau ngamu dadi, lagi keserempet nambu sarungnya wong lanang ngono mblenting. Dadi sedulur. Heeh. Iki daleme aku mbiyen nalika ning jaba kutha isih cilik. Eh, sampean ya tau sowan rawuh kono. Lho melu mbangun SMA iki daleme cedhak SMA. Weh. Aku kok pipis kok Mas. Wah. Yen api ya lah ya. Ayo mbah wong aku gur swara. Lah suarane piye suarane? Kok tak wi. Sik ya. Zaman semono yani isih perawan ya. Ya saya cilik, saya timur, wong SD kelas loro ya iya no ya. Pas sampe Mbah Muji kae ya. Lah wis kelas loro. Oke, kuwi Yani. Senengane iki gorengan, Mas. Saiki ngene. Upama Yani iki nek tak umpama sampean sing umpamake wowoan wowoh apa kira-kira? Walah, nek Yani niku nggih buah sing ngoten nika to, Mas. Semua rasa ada. Apa kuwi kok sing atos jabone kae lho, jerone kewe. Matua. Wah. Lah kok matua iki piye? Iki mbok ambung dhuwur dumbreh. Heeh. Mbok ambung tengah kaya manggis. Mbok ambung mengisor sithik kabupaten iki kaya nanas. Kabupaten ngendi kuwi? Mungkin kula WA kabupaten ini rahasia. Oh iya. Pol ngisor. Heeh. Pol ngisor. Mongko matua iki kaya ngene iki lho, Lang. Aduh. Iya to? Nggih. Tapi larang masuk kilo saya 18.000 ya. Saiki sing sak banjure iki gawan neblek Mas saka omah. Wah, pun kula batin. Lah kok batinmu piye? Gawan neblek iki tenan. Subur ya. Subur cara buah no buah pace. Lah ya kok pas. Kok buah pace piye? Lah kae penake Mas nek surut digoleki wong nggo Mbah Keris. Mula kerisku tak kembah kono ning aja melu-melu kowe. Wah.
kon mengke cenglong selawe kula tak melu. Kok tak jeloki malah perot ya. Masalah ki piyayi pirang-pirang do mersani Mas Didik Dalang. Sindene wis kawentar niki wau gara-gara jenengan mayang ting mriki ting plajan mriki. Macete niku ngantos dugi Juwana Pati. Wedian. Lho aku mayang ning kene macete nganti tekan Juwana. Trek-trek kangger tak takoki kok macet gini Mas. Ono Mas Mas Didik mayang ning plajan ning gone Bu Dewi Sri. Lho pan setan. Nanti, iya. Ngantek uang-uang tanggung, cincin-cincin jari, mbak ajente pundi, wayangan mas ning Jeporo Plajan ini, banjir kita tetap do mlaku ya. Iya, banget tresnane karo wayangan. Sing terakhir uang telu gagah-gagah. Ajente pundi mas, ajeng ningali Mas Didik mayang, pokoknya ngantos bar, lagi nih, kasih gajah angsuran. Wadake, jebule malah bolok-bolok bang mas. Geng. Dulurku ya akeh kok kena kurbane iki. Lah kok ngoten? Termasuk sing bonang barang kuwi. Iku pegawe bank malah ngenteni duit bank. Heeh, Mas Dulang. Apa wong urip iku kudu nduwe utang. Ha iya bener kanggo penyemangat urip kok. Nggih. Wah iya. Ayo. Akeh bengi iki pepunden the big boss sing padha rawuh. Nggih. Bos Irfan Jati panjenenganipun Mbah Jawul. Sugeng dalu Mbah Jawul. Terus bos Pria Jaya Krupuk mangke nek jenengan kundur ya to. Mas Dulang. Sebelah nisor iki produk terbesar kerupuk bawang. Mriku wau. Iya Ria Jaya engko nek sampean mantuk undur mampir terus jenengan mencari yang namanya Mbak Mami. Niku wau wis ketemu kula. Kula menjunjuk ditakoki, jenengan bakul kerupuk ngene oh. Mas. Apa raiku kaya kerupuk pengen ngono Mas. Lho kowe kok apal ning omahe bakulan apa to sebenarnya? Kula niki bakulan sembarang pokoke anggere urip tak dol Mas. Anggere urip mok dol ya. Dol corona mau kula tenang. Ayo, corona ora mergawe 2 tahun setengah tetep tenang, mangan sarapan nganggo susu, awan isih nganggo iwak, bengi isih nganggo empal. Wah. Walah. Mali, barang ter. Setahun, Mas. Terus? Yo roro omahku wis tiba wong. Tek dijaluki sithik-sithik. Sawah tetep tak syukuri seger waras. Bondo donya iso digoleki nek seger waras iku kudu dirukti. Amin. Mas Dulang. Lah nggih. Saiki nampilake pesindene ya. Cocok niki. Iki lho tak tak pikir tak pilihke karo sing woh mak tua ya. Kula pokoke sembarang niki masuk wis kadung. Aja meneh sindenmu wedhus ora katuan we gelem. Lho tenang. Kula niki nek wis kadung bileng ngene kan wedhus nabrak glempung kula mun mumet kok. Dadi mulus. Ya yo. Ya ini jemeneng cok, disepoti cok. Sepoti apa? Metaraman yuk. Diajeng sekar taji. Henje Kang Mas. Pratilake kapangipun Kakang wis ora bisa ilang yen durung sak pejagong karo sliramu. Wah. Edian. Dalang ora tok iri wong sinden iki jatahe dagelan kok. Pancen dagelan sambar gelap wong kene iki sing bendino nggawa, bendino mbayari ya to. Aku sing nyangoni nek mulih nek bali aku sing mikirke. Lah kowe sing jual jawilmu ora tau ngowahi apa-apa kok. Dalang iki ora kena iri nek sinden iki pancen dadi dadelan iki kudu wis dijatahke. Jatahe piye? Dalang wis dijatah dhewe kok iri. Jatahku apa? Gedebok. Masem iki. Iku lus-lus iso ngentut kok, Mas. Ah kowe urung apa-apa wis dumuk janggut. Lah ngopo panggone sampean dhewe iki kudu dumuki kabeh. Aku nek kalah ibu-ibu terus dong rasani. Sik. Ya Allah, aku jejer karo Mbak Yani ibu-ibu dong rasani iki lho. Rasane pripun? Sumpah Mbak Yani kaya nggawa boyo ngono. Kaya nggawa boyo apa? Yan tak takoni kuwi arep ning ndi? Coba kae di anu dicekel astane. Terus diglandang mene. Kuwi arep nang ndi Yan? Kuwi arep nang ndi? Apa yang angon iki lho? Angon mau padake apa kire? Wedhus. Oh wedhus. Pedus lanang apa wedok? Lanang.
Wis persis. Wis poel lho, wis poel. Yani, saiki tak takoni. Heeh. Ibarate kowe sing normal ya to. Heeh, aku normal. Kowe iki wong wedok umpama aku padha-padha duwe duwe gandengan. Aku nek karo julang kowe milih ndi? Ya jelas milih sampean to. Lho dasarmu apa kok milih aku? Aku sampean ki enom ganteng, ya ana duwite akeh. Lah nek julang? Lah koyo garangan rek. Lah wong wedok kok menangi milih wong ganteng iki salah. Loh, salahnya kenapa? Loh. Tak jari segi bojone sing wedok ayu sing lanang ganteng. Nek ngurung-ngurung uleman ngene iki montore mesti ilang. Lah kok ngono? Lah sing wedok ayu karo ganteng resepsi wong loro do mangan-mangan montore colong wong. Oh, dadi montore tinggal mlebu wong loro. Gandeng padha ayune padha gantenge. Lah nek bojone elek? Bojone elek sing wedok mau uleman dhewe resepsi sing lanang nunggoni montor. Pergane montore utuh, Mas. Ya apa ora? Kok ning omah mbok tinggal piknik rong sasi ra ana wong nyedhak. Lah nek bojomu ganteng. Ala. Tak tinggal mesti ana. Ana sing WA. Ning ngendi Besti? Kene. Contone sinten? Mas Julang. Dasare iku berarti nek timbang wong milih wong ganteng, milih luwung milih wong elek. Heeh. Tegese ngono. Sebabe apa dasare apa? Wong elek ki abadi. Lahir elek, joko elek. Dadi nganten elek ngantek tuwek yo elek. Lah kaya ngene iki enten ana 50 nek nang klokro kaya iki lho. Berarti enek perubahane ya. Dadi nek carake wong elek iki anu awet. Awet lahir yo elek, abadi. Gedhe sithik elek, nganti modar yo elek. Dadi nek wong ganteng ngene iki wayah nom ganteng. Engko tuwa sithik. Mulane aku bersyukur dadi wong elek. Awar ngene-ngene iki lah bojone ora kena cemburu, Mas. Yani arah bojone. Kala tanpa rupa Mas Julang ki pelawak sing paling sugih. Ampun kandak-kandak keti. Yakin. Nek cara lumprahe wong duwe omah kuwi ra paling rak saka 8. Lah iki saka pira? Oh, mawe takoni dhewe. Sakane pinten? Sakane. Sok. Anu nek kok aja cedak-cedak aku dadi ketelak iki lho. Kok ya ketelak? Ya tak pepet malah. Ake jawab sokone pira? Soko omahku ki 17. Pirang-pirang. Nek sokomu? Sokoku omah ki 17 ora mergo kok apik kaya daleme Bu Purilah ki ora. Bu Parilah. Mergane? Ya mergane ndeyeng iwo tak cagaki. Ndeyeng nang entak cagak. Wala kakean cagak le. Rumah samu saking sugih HP omah. Apa kok omah wae nek terus merem ya lali kok. Wong di bojo ayu kene nek keturu ya lali. Ngono ya. Iya. Sawangane. Coba kaya ngopo umpama kowe dadi bojone Yani ngono piye? Wala-wala ora ngantek seminggu umurku, Mas. Lah kok ngono? Lah ki aku metu dirasani atiku lara turu ke dicek omahku ngantek ambruk. Ya umurku ora ngantek seminggu. Aku ndek bojo elek-elek lah lho. Heeh. Umpama iki gelem sing pinggir dhewe iki lho. Sing ndi? Sing ndi sing cetha? Iki mbok mbarno mbok deleh pot semi kok, Mas. Banget subure ya. Rumang samu cambah to apa? Ora. Lho, wong ki ora kerepek ora elek, Mas. Masalah apik, innallaha ma'asabirin, sementing sabar. Dadi elek apik ben urusane Gusti marang menungsa lan kabeh makhluke. Sing penting awake tumindak sabar, tawakal, ati jurusane. Wah, kok jerone mung gak mlethik. Lho kulino mondok kok. Mondok ning endi, Mas? Mondok, mondok kuwi ora trimo ning gawe, ora trimo ning jempol. Ora ning trimo ning tebu ireng. Lah ning endi? Mondokku ki ning rumah sakit Pati kuwi, Mas. Lah ya mondok nek rumah sakit kok dadine apike ngene ya, Mas. Kan aku tu mondok. Lah aku ora lah. Sik ta Yan. Julang rupane kok ketoke merangsang nafsu. Sene ngomah apik iki kok, Mas. Jelas apik iki. Mau seneng sing elek. Lah iya, tapi kae sing ning omah bangeten wae. Oh, bangeten. Lah kok ngoten? Jek dadi bojone dagelan kondang saiki apa-apa tuku COD. Lah. Umpama tuku pedak, pedak COD, wingi tuku daster ape bodo ya COD, dinggo gegeden mlaku malah koyo merak. Rangu wong lanang. Mangkelke wong. Iki ngiras pantes ana pamundutan Mas Julang. Nggih. Iki ana sing ngersake caping gunung, iki uga sing dikersake saka ingkang menggugati panjenenganipun Bapak Gedhe Suyono. Oh, saking Bali to, kok Bapak Gedhe? Bapak Gedhe iki ngene, Bapak Gedhe nek cara kene iki Pakde. Oh, Pakde. Oh, ya kok nek gedhe cara Bali mriku kan i gedhe banget ngoten iki. Apane? Lah niku wau usiane sudah tua.
ngene men supaya gayeng to. Nggih. Iki caping gunung diatur kening tak duwet iki. Dicembeng nggih, Mas. Yo. Ha dicembeng. Nggih. Jenggleng. Oh, anjah, wis saking udan iki malah kepleset. Lah, kowe iki rasa dicembeng wis sombong. Sik tak urus iki. Apa kowe? Kok ora usah dicembeng. Wis sombo apane? Lah iki nyatane nek nyampingan ora ambo apa iso polah. Ora usah dicembeng kok mergo wirone iki wirone dadi. Rumangsaku. Sakmene iki sing ketoke meneng iki tapi nasibe ruwet iki. Iso mok terawang ya? Iya, liyane do genah kok nasibe dhewe sing ora genah. Peteng ya? Peteng. Smile, it's okay, I'll speak in English. Wes. Yen ngono kuwi iso terawang nasibe wong. Iso. Mas, iki nek tukang sing bonang lho, terawangen masa depane besok kaya apa? Sing bonang ndi? Sing bonang barung iki sing gedhe. Sing kita sing nom iki. Heh, sing nom. Sabar ya Le, ketok iki ape putus-putus saya kowe ape. Putus-putus. Golek bojo wong wedok sing kolor kok kulon. Oh. Maksude golek paran. Nah, kok parane lor kulon. Golek sing jarak pol setu paing. Wah. Ya, setu paing ya, soalnya lahirku nganggo rebu ya. Mungkin pas padha gawane kowe gawa tokat, bojomu gawa mangkok. Wong ngemis. Ya dodol mie ayam. Ngemis. Ya iki sing kuwi. Nek sing iki kira-kira piye, Mas? Sing ndi? Iki. Sik, maca jumeneng sik, ngadeg. Ngadeg, Bro. Terus. Nah, guyu sik. Dedegmu. Ya. Aja guyu. Iki opo sak produk karo kowe no, Lang? Iki utang. Iki tunggal mbok dhewe, Pak. Abu cek. Iki kowe anu nun sewu sampean iki guyang-guyu terek gradak tak terai stres. Sik guyu terus ae. Terawangan Mas. Iki bocahe sabar. Sabar. Iki ketoke cah wedok do nolak ping papat iki. Ora payu ya. Pak, kok ora payu ora? Santai lho, kok ana wong wedok ya sing rondo nganggo wan sithik-sithik semiran kae. Semir, semir, semir. Semir. Lah kae takok ana. Wis ketok jojo isih dulurmu dhewe ya. Anu, nggonmu gini kok mbok cekeli kuwi. Ora, klambi to. Oh ya. Wes, lungo. Iki ya trai dagelan jeneng. Dagelan. Heeh, padha dagelan ning dhewe nasib karo kowe. Ayo rene melok wong rai mis putar kadir, Pak. Lho, dagelan ganteng iki ora pas. Ora pas ya. Dagelan ya sing wis ngene iki. Sing wis remuk-remuk. Iya, remuk-remuk ngene iki. Pokoke anggere sing laire ora sesaran ya nggo dagelan. Nek sing sesaran. Sing sesaran ke ganteng-ganteng ayu-ayu lah ke mbek aku iki laire diseret. Gak kena cangkem malah merongos. Ya caping gunung ki ben tambah gayeng Mbak Linda Poppy jumeneng. Wah, disepoti sing keras. Iya. Sapa sing jumeneng iki? Kopi karo Yani iki kira-kira anget endi? Raine sing endi iki rai? Hus, raine dhuwur kok nisor. Oh, aku kira kok, Mas. Oh, kira. Sugeng dalem. Heh, dhuwur. Aku iki kira. Ya kira ya kira nek nek rai iki dhuwur lah ora kene. Nisor ki ya rai. Rai apa? Rai lok. Iya. Kok apik kabeh cah ngene iki sekilo piro, Mas? Rumang samu ki. Wes, aku manut bae dirimu apa sembarang lah. Apik kabeh sumpah apik kabeh. Sesuk bojoku apik tak korea ben dadi apik. Kira-kira abot ndi kene karo Yani?
iki. Heeh. Iki cacat kira-kira ya niki cacate nggon apa, istimewane nggon apa? Lho nek wong ki ora ono sing sempurna, sempurna mung Gusti Allah. Iya. Nek ya niki cacate iki bocah iki rondo bledrek. Bledrek, rondo bledrek iki tegese iki. Tapi nek digo nyimpen-nyimpen pinter, kemenyek. Pinter. Nek iki ketoke ahli shopping iki ketoke. Ahli shopping. Ahli shopping. Lha kok iso nitik kok ngopo iki? Delok astane. Wah, sik. Sopo urung mak-mak terus mau ambung tangane. Ah, ya ambune kok telek. Oh, tanganku dhewe kok. Iki nek delok meseme iki ape seneng aku tenan. Aja Mbak, aja aku aja mbok rebut kok wis gua nek turu ra awer dhewe ya. Saiki caping gunung jengleng. Di tengoro jengleng sih. Tak dang, tak dilang. Ah, iki yo gone sinten iki kaya kompak iki. Wah, iki. Grupe kene dhewe. Pokoke yo gone angger iki sih ono Mas Yoga. Kuat tur kuat. Angger sewane ora larang-larang wis manut apik. Ora salah larang, dhuwit ora salah bayar, tebu kredit Mas Yoga. Ha iya. Saiki tak pasrahke karo sampean. Oke. Milih sing dhisik sing nembang. Nah. Urut ing pinggir. Terus Mbak Popi. Yani sik ya. Ya, Dik Yani sik. Ayo. Sepinten, Mbah? Oh. Pisan kas, Dik. Ora. Iki Yoga tukang son tukang iki-iki ndagel kabeh. Gender iki gregetke lho, Mas. Lah piye? Gagange cilik pucuke jeber. Semene ngono ya. Oh, tak koyo semene. Muni pisane tak jejeg. Ha nggih wong ya ditanglati sepinten lho koyo semene. Tak jejegno nadane gender iki penting lho, Nok. Ha nggih. Gender nek ora tegen liyane melu glender. Ayo, ayo ya. Ayo. Ben dijeloki karo. Nek iki napa? Sik kowe arep ngopo? Durung siap. Ape jejeg. Eh, pasang kuda-kuda sih. Oh, pasang kuda-kuda. Iya. Persiapan. Arep pemanasan. Kepengin sing kaya kuda ta ora? Apa? Kok mau kaya kurane KKKKKL. Sik Mas. Sik Mas. Eh ku cara montor montor apa lan? Ha nek iki nggih sekupi sing anyar. Sekupi sing anyar. Ora patek iso menggok ning larang. Nek sing iki, nek sing iki walak Vespa. Bret. Aja mok nyek Vespa lho. Lah kok ngono? Eh Vespa kok Korea kok. Walah, kok Vespa kok Korea malah gowo virus. Yo. Balenana aku melek. Ya Diani. Asaben. Asaben bengi. Loro 50 ra kenyang. Yuk. Yuk. Siji, loro. Piye, Dan? Kepiye to? Ora kepenak, mleset. Gonamu kok mblesek ngono. Ramu. Durung dibenakake. Ah, jajal. Saiki jajal, jajal iki lho. Dan dulu dangdut. Wah. Iya, beda. Ngono kok ya pas langsung ya? Ya pas. Aku kok durung pas ki piye? Ah, gunamu angel kok. Coba pisan kes Mas, dipaske. Jajal dipaske to. Ji. Kok ora pas-pas piye to, Mas? Wong aku ya selek kudu dijenggleng kok. Gunmu ki ketoke sempit ngono. Adane ki lho. Oh. Iki rasa guyang-guyu iki nyindet ya salah. Nembang caping gunung iku kudune kaya Mbak Yani. Saben bengi nyawang ponak iki popi ora? Saben bengi nyawang konoan. Konang. Lah piye to Mas, jaman saiki ra ana konang anane konoan. Lo malah ngene meneh kok Linda iki mau sempat WA aku. Terus pundi? Ngapurane ya Mas kula tanglet. Julange janjane iki irunge sing blesek apa sing untune sing kedawan jare kok. Ora
rasa habis teko ora cekak Austrem rongos ngene. Wong asline aku iki kok delok merongos. Sing asline kan gak merongos. Lha opo? Ngomong ra iku sing kemunduran. Ya. Ana ra iku kok kemunduran. Sesuk enggo ya. Ya pas nek karo iki. Iya. Yen memajang ya dik sampe iki mau dik popi. Uih, tatonan. Kok tato? Ulah, walah-walah tato kuwi ringin. Apa kuwi? Lah iki oyote. Sangar kok. Tatone sindet kok kuwi ringin. Tekorak. Rumahsamu kuwi bajingan to apa? Iki ngapa? Wis gobrung iki nek ora ning panggung bayar kok. Yen memajang amang karo udan-udan nih papi yes kene tok kok dadi foto kok ngomong gawe nomah ning tengah ratan. Loh. Jahate kepleyak ta, Mas? Lah kok sopir-sopir kan nek liwat iso. Dik popi, dik popi. Balik neh. Aja iri. Heeh. Kowe kok tak gawe nomah minimalis. Lah kok minimalis? Kamar mandi di dalam, tidur di luar. Lah wong yo mah. Lah kok tidur di luar? Tidur di luar kok mampet diwalik, tidur di dalam mandi di luar. Oh, malah koyo ijir kacang ijo. Yo. Kampung wae. Wato. Ayo. Aku rak melu-melu lho. Ora mbok paske to. Aja nyekel HP, aku nyawang status e sing gampang kowe wis sedih. Lah piye? Sing gampang ndek status. Ngene ati, ning Facebook e jenenge Tik Rido. Sing gampang kuwi, jek Facebook e jenenge Rido. Masak status. Aku tersiksa lagi. Mulane aja iki ketidaklan mek sinden malah dolanan alkolor iki ngapa? Ya. Paske mah. Paske. Maneman iki aja mbok kutho. Kuno. Ayo mah. Op. Gotok sithik. Ya, balik. Iki lho sumpah ngulur kaya pemeruan. Kaya pemeruan. Nek Yani kaya apa? Tenang, iki nek Mbak Yani iki, woi, Mbak Yani iki kaya ngopo piyane ya ayu pitekso. Suarane ya apik. Ora ono sing ngciwani gawane jenengan Mak Jange. Iya. Ayu-ayu kabeh tapi nggone wong. Aku dhewe aku tapi orang-orang arah aku so sayang sinden sayang penyanyi ini aku seorang arah aku serah mikir ah lu ngambil sini rumah kaya merak lah gratis kaya ngineki malah aku tiap ini sinden wis kapok wis tahu ya kurung teko omah di GBA iya untuk di dalam mas ya sampun dek terakhir adek sesok pulang bayar bang ya mending ngomong tresnane perkara BRI mau kon ge wangi ngangsur iki. Ah, delok pas semape seneng aku tenan saiki. Mesti kepincut untuku iki. Sesuk aku kado untuk kaya ngono ya, Mas. Aja. Untuk ngene iki yo. Mengker piye lah, Bro? Sik wis rondo kok. Sik, lagi iki lho, Mas. Sinden jaluk mung dikado mung untu lho.
ora apa-apa. Lah kene untuke kaya lah ki aku yani iki ndek kadoyu untu ora tak kene. Lah kok ngono? Lah wong untu sak ndase. Aku nek ora ndas kok piye? Piye bayangno wingi aku bojoku tak godho, ndasku tak tuku bantal, bojoku ndase endi ndase? Golek mesti ndase ya nak. Aja cekel ndase nak. Yani iki bocah pahaman kok. Kene guyon ndas kok dipek. Ndas sapa? Suwe, oh suwe ora. Ya iya. Heeh. Iya. Ora perkara iri, menawa ya semek roh kowe kuwi. Iku jek untung sing itu sing gampang. Heeh. Kae iso langsung teko lemah. Lah nek gurine sampean kaya ngidu mah kentul-kentul. Ora jeblok jeblok. Iya. Sampean jal, sampean ngendikan sayang. Ya sisan ngadeg ah. Tak dapuke ngadeg karo Mas Ilang. Anu pintumu ben rondo. Mike, mik siji ne, mike. Sik. Jejer karo Mas Julang coba. Jejer sesuk dipoto nggo njuk orea. Nek guyu ora usah ditutupi. Wis ora satu. Iki malah serba pancen sing siji serodok keluweh, keluwen sing siji ada kekurangan. Kekurangane ngopo? Nek kaya sampean luwihe gigine kakian. Nah, iki coba kon guyu to. Sesuk imbo gigi sepeda motor. Jajal madhep rono. Dek Popi sayang. Ayo Muni. Muni. Kok malah maca kulhu iki gak apa? Kon Muni sayang maca kulhu. Dek Popi sayang. Dek Popi sayang. Alah ngobos. Dek Popi sayang kok Dek Popi sayang. Sayang ayo. Wisan kas. Selebore wis ilang loro kok iso. Oh. Sesuk ditatah genti wae. Ngono mbone mbiyen yo tegel ngemi iku. Asline ape diguak kae tak penging kok iso. Yo, Dik Popi sayang. Dik Popi sayang. Telek. Dik Popi ki ayu apa ora? Cantik. Alah, mripatmu kok cetha. Oke. Sawangan nek Julang iki piye bagus apa ora? Bagus. Wah, kaya apa? Ah, pripatmu lara. Teko pucuk sedutan. Iso. Pucuk sedutan. Yo. Sampean jengleng Mbak Popi, aku jengleng Dik Yani. Wah, iya, iya. Ayo, Mbak, teruske, Mbak. Durung wayahe. Minum-minum, iki jenenge PPJS. PPJS. Para penggemar jarik sinden. Cie. Sukses untuk kalian semua. Iya, Mas, iki terdiri dari saka monco-monco desa iki akeh. Iya. Ya, jengkleng di Papi. Jenengan ta? Hanji. Tak warai. Mana? Mana? Ayo tiru, tiru. Kiki kena setruk ringan kok. Kek jenglengane kepenak. Iya. Des kok kena setruk. Kok ragu-ragu. Ayo balik. Sing mantap. Tak gentung-gentung, ayo.
Bandel, tak tak. Oh. Ah iya kaya klambi ceblok. Kacutke. Panas udan. Panas udan. Ayo genteng. Iya. Pat. Ring nyekel mik ku kaya nyekel opo ngene sing ngene. Kaya mik iki ape cedake cangkem kok malah kaya ape diguak. Panas udan. Panas udan. Alah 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 ngene kok ape nyalon polisi. Sik blangkone kon malik ora ape. Malah ngene lho ngene ngene gen kaya malik. Lah iya iya. Panas udan. Panas udan. Ih ngene kok ape nyalon polisi. Panas udan. Panas udan. Panas kok panas. Sing ngene Mas Jelang. Mateni dikon sing serodo tegas. Yo, sing tegas. Panas udan. Panas udan. Hayalah sola. Hayalah pala. Eh. Sampeyan bar boto ning Tanjung Melu ya. Muga-muga ora masuk angin. Iki cocok iki. Ayo. Aling-aling. Aling-aling. Kok iringan kaya keturunan Arab, Mas. Nek kok iringan kaya Arab. Lah nek kok ngarep? Kok ngarep malah kaya huruf Arab. Kok iringan kaya sampeyan keturunan Arab, Arab pati genah apa piye? Arab pate warat. Ayo bareng iki kok dige barongan. Oke. Sing siji barong, sing siji reok. Ayo. Siap. Cakpe. Rada minggir Mbak Linda, minggir rene. Gunung. Bung, dung, dung, dung. Ayo. Karu-karuan. Genten saiki julang. Dung tak dud dud dud. Eh, sing diselene malah keneke blangkone di. Wong bar barong sing diselene kok blangkone iki malah dinggo. Ayo. Saiki ala jolang tung tak dud dud dud. Ya. Radan tat tat. Disrompeti. Pasar nganjuk ya mesem mesem guyu marake ngantuk pasar cukup cukup kunci c hayalah sholat hayalah sholat
anggrek iki sese mbok warai pokoke bentone nemen iki. Wah, tak kira mau mobilmu. Wah, ndek iku maliter kok. Mosok nek kancane ngomangkat ngomanjak ngene iki to. Nggih. Biasane sudah nggo mobil, do adu gengsi terus ki ambek ndek mau kalah. Lah napa? Nyatere nganggo roda telu ki mau. Napa niku merek Tosa. Numpak ning mburi gawa tali. Ayo ganti Dek Papi. Natian. Natian. Sangar tali. Suara suling memandang suara ri. Senang lali kekulane aja lali agamane salat limang waktu minum mani banyu bening monggo kalah jangan caping gunung kunjuk dumateng sedaya para tamu undangan. Konco-konco saking grup Mas Tuti kang sakit latah bundu matur suwun rawuhipun Mas Baskoro lan sak kadang Pak Diaman. Konco-konco Banyu Garon. Nggih, kono kenalan dhewe. What is your name? Very much on speak English? Yes. Oh. The big and the book is the back. Yes. And lho ni pun di jangglenge. Malah dino. Romo-romo jangglenge. Asmane sinten dikenalke karo piyai mriki sapa di sesuk digebuki. Dikebuki rezeki dan kesuburan. Asmane sapa dikenal ke soal piyayi kene iki dereng tepang. Dipun tepangaken sedaya nek matur sing genah mergo piyayi kene iki amluhur kabeh. Mergane apa sing pengin pirsa ku piyayi-piyayi sing luhur. Sing rawuh ki ora anggere-anggere wong ora sembarangan. Mature sing pengin. Dereng ngomong lho kapan? Dhewe wis ngunjal ambegan kowe terus kontrocos kowe. Sesuk nek ana ukara ngono terus kene. Ngomongku kapan? Oh. Ya ngono lho maksud e. Dibonus jengkuk sepisan tak tanggap.
urung. Variasi urung ditumo kok wis ngadeg. Oh, njaluk diplindesno. Plindesno ilmu supaya manfaat uripmu sesuai dengan identik dan. Ayo ditepungake. Namanya. Dipun tepangaken. Aduh, ya kene. Dipun tepangaken nami kula Sugi. Nah, Sugi. Sugi. Sugi wong. Eh, Sugi kire. Aja kang sing asli nek. Sugi wong iki ku gilani. Gilani wong supaya seneng awake dhewe berkarya. Amin. Terus nek aku ora ngono. Sugi gitu. Sugi luweh gigi-gigi. Tuntune luweh ya salah to. Korupsi ganteng untung kurangi mbok korupsi. Pidalem saking pundi wonten live. Panten. I'm from Batialit. Oh Batialit. Kamu siapa saja orang yang ikut ikut saya tak kau. Aku ora mudeng. Eh, podo stres. Kau bilang banyak orang berstatus misi ini sama kau. Kono penisilin barang. Lah loro Mas loro. Ya ape-ape jajal sing angguri. Syukur bisa. Ayo. Sing apik, sing apik. Tunjukkan bahwa kamu itu kulino kira. Watuk sik biasane. Syukur bisa. Iro ngembarno ning kono rasa mbok leh. Yo. Syukur syukur bisa. Bablas ke gubuk asmara to. Digetar koy. Tangan delok wong ning ngisor kok tangan kok dhuwur. Piye to ki? Siap apa durung? Wes ayo mangkat. Ayo. Iya. Jenengi. Hei, hei, hei. Gubuk kae nyimpen wadi wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kesak cita wayang wengi nyapi gagah crita. Genten dihukum liyane ngene-ngene blok kok. Ayo Pak Joy. Siji-siji ya ta. Coba Parkwe. Mbak Linda karo Yani Parkwe coba. Yo. Yo. Ayo kabeh. Ayo. Wes, iki Parkwe. Saiki julang. Aku guru senam aerobik ya ta teteh. Yo. Ya Mas, tarik. Ayo ndok gurem iki ayo. Iki kaya manuk blekok ngeleh ya. Ayo. Loh, sik. Sing obah iku rak cengelmu urute saka sirah medhi. Diwarai.
mripatmu iki wis bener ah. Deloken. Ya Mas, siji ae diwarai. Kene meneng, kene obah. Sek. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Benen, ora apa-apa le, pokoke terusno yo. Yo ngene iki iki sing jenenge dagelan ku nek bener diarani modin, ya ora. Mas iki sesuk jak yo. Iya. Jak kok sugihan kok. Jak kok anggere bar tanggapan lho. Iki tenan-tenan iki kapan mbok jak? Oh, orang arahmu ndak sugih. Nek mundak mungkar rezeki. Amin. Kayak ngene. Nek jelas iki mau gak yo sugih nek tekan Paraguay. Iku malah kaya manuk bleko ngeleh. Yani coba madhep rene Paraguay. Di kowe ning arepe, kowe ning arepe lah kok minggir piye? Kowe ning arepe. Nah, yo ayo. Kok kaya Srindaya iki cak. Mundur, mundur. Ya. Mbak Popi ada depan-depan. Iki. Kau tuh bawa obat enggak? Le Suki. Mundur-mundur sithik sayang. Ada depan-depan Mbak Popi, aku meling aja geter, aja gemeter sing teko iku mono balamu dhewe ya. Ayo. Yo. Ora mulai kap. Ora kok. Yo. Ayo Popi ngene lah yo. Ku tombo. Malah kaya setruk. Bob. Le. Wis. Entukmu naboi kok kaya ketek jogetan. Bapak, bapak kagungan telepon ora bapake sampean. Gada. Ya engko tak kandhanane aku paringi nggih. Supaya sampean ora diakoni hak waris ya. Mas Julang, jelak sawet awis menika keluarga agung Bapak Suyono kan Bu Parilam niki netepi adat. Oh, pindah pisan. Nggih. Eh tenggaleme pisan. Muga-muga kula ngoten, tunggal sedina ngeter iki unjunge gentenan. Nggih. Mugi diparingi slamet. Amin. Ya. Yo. Hei. Yo, tolo lala. Tolo lala. Tolo lala. Sugi pamitan karo Mas Jurang sing apik coba. Saurunge pamitan dongake nganten. Heeh. Dongakno ngantene. Yo. Mugi selamat ngantos. Hah, pake bahasa Indonesia. Semoga. Semoga kok semongko. Semoga yo. Sing tegas ngono lho kok yo. Semoga berbahagia, sakinah, mawaddah warahmah. Liyane sakinah iki omahe sakinah wis bek nganten yo liyane sakinah. Berbahagia. Amin. Muga-muga sampean nang ketularan ya. Amin. Ketularan duwe sepeda motor, duwe bojo, duwe komplit. Amin. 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 Ya ya. Matur suwun sesuk melok neh nggih. Salim, Salim. Halim. Sakit. Bocah iki nek cara ning masjid ngono iki bagian kotak amal gitu. Ngapa nyolong? Ya ora kok ya Mas bagian nyusul. Mas aku tak kira kentongan. Sembah nuwun, sembah nuwun. Nggih. Apik ngene kok ora tinggal ya, Cak. Sesuk latihan meneh ya, Le ya. Mbak Linda karo Yani lungguh sik. Ngenten. Diurutke ya, Mas. Diurutke. Ah, iki mau ya akeh sing WA. Napa nika? Ki panjenenganipun Mbah Jawul, ki bose Irfan Jati. Lah. Ki ngersake lagune menunggu gandening bengi iki ya ana elektune. Oh, nggih, gabungan pentatonis diantonis. Iki kowe kabeh pambutan diaturke. Iki kejaba saka kuwi kanca-kanca sing wis kepara rawuh matur sembah nuwun Mas. Iki kanca-kanca sing saka Mulyoharjo rawuh. Iki Pak Sastrojok sing saka Mbucu Banyugaron, sing saka Kecapi BMC. Sing saka Gromas Tuti saka Bundung. Lalu terus Pak Dirustani sing saka Mbucu wis rawuh. Pokoke kabeh ora iso ngaturke siji mboko siji matur sembah nuwun Pak seduluran sinareng Ki Didik. Amin. Dalang ingkang micil saking Griyo. Griyo.
Ora kok ngalas. Lah daleme pundi, Pak? Aku cedhak kene ae. Tak mirengi. Mas Julang, nggih, iki tak dapukke sing juragan mbakku ya. Oke. Saya milih saya takon milih ku darai aku ku jodoke. Iki kari loro sing durung jumeneng. Kulo nek karo presiden-presiden impor niku pun bolak-balik. Kulo kepengin ngrasakno presiden gawane neblek pareng apa mboten? Wah iya, monggo. Monggo, monggo. Memanismu kang jiwa wala barang tak plengak kaya roh grahana hagawe ru citing kale bareng bojoku ngadeg leh munyawang kok ora mademen dhuwur kuwi. Napa? Kok menisor. Aku iki mergo wonge lembah mana ora tahu aku ndangak Mas mundak aku ketrucut alung ngingeti ngisor pega sangkanku kok ngisor. Metumu saka ngisor. Aja sik pol ngisor Kang Mas. Tengah-tengah mawon. Tengah-tengah dadi ben ana sing padha-padha. Iki malah padha suwake. Larang apa kang si natya suarane jian kaduan kaya ganteng cedhaki malah kaya garangan ya pancen mirengke suarane iki pancen kaya wah kaya mantos tenan kaya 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 bagus-baguse priyayine nek bareng ditonton kaya wah kaya tegel nyawang cedhak-cedhak iki ketoke ape ngepek bayaranku iki wong lanang iki ha mbok pidek sosok trimanda guna anggere mesti ngene iki wong lanang klepek nek urung ya kaya ape mecahno dewan Mas Julang menika menika wau wonten pamundutan gitu sing saking Ria Jaya kali bos Irfan Jati Mbah Jawul. Mbah Jawul iki biasane engko nek diaturi pamundutane iki engko terus ngerti dhewe. Mpun mpun dicepakke Mas. Wis percaya aku mau roh ning pom kok. Lha kok ning pom? Jol recehan. Murane panjenengan iki elek-elek iki biru. Oh, nggih. Wah, kok tenan. Upama mundutak rukmi tenan iki jian iki. Iki kira-kira kok umpamake napa cara menungso kaya iki ketoprakane iki lakon iki lho kae Bandung Bandawasa wis kandung nekat tresna tartamtu dak tu ru iki aku untuk WA napa saka Sugi jane arep matur karo sampean langsung tulung aku tak foto bareng karo Mas Julang nggih foto mangko malah kaya ketek kembar alam barzah lu mampa tanpa welah nenolonmu ing matyaning nolo jolo niti tanpa nolo katresnane pun kakang ya wong aku didumuk lo Mas aku didumuk sik kenceng menghayati nek tak dumuk ini awakmu embe-embe mong embe-embe tapi soalnya ana wong akeh ya wah Julang iki jan multi talent nglawake wis tak diragukan kundang nembange suarane wis nyopet barang yo ndalek nyopet wong setore yo rono kok diumumke
Ya. Sik Mas iki, tapi iki syutinge ana-ana gambare karo Mas kok weteng ngene Mas. Wah, diapik-apike. Ame kaya petinju. Oh nene ngene kok. Lho aku ku nek tak tonton nyawang dagelan baru tak delok kok kamera kaya patok kuburan jare. Lah kae sing jenenge. Nono temaku hunjing hanggin jong ning paku liling. Biasane bacute ning Sinom Parijata. Nah ini ada pemundutan pepiling, ras pantas diatur ke wajah Mas Oleng. Mas Oleng, no problem. Nah iya, yuk pepiling. Dados. Neng. Tak, tak. Allah. Lole, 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 lole. Woyo, woyo. Asai. Ayo, besti. Hei. La ilaha illallah. Sumpah Tuhan adalah
lole lole.